Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, matur sembah nuwun ingkang sampun kersa jawabi salam kula. Selalu kalau ngaji teng susukan selalu kepanggih piantun ingkang semangat jawab ya semangat. Muka-muka sing rawuh, sing nganggo ijo-ijo, sing wis pada dandan ayu-ayu banget. Silem jawabi salam kula tongakna patambah kathah rezekine, tambah panjang umure. Dengan sing rawuh sekang kene muga-muga biyunge bali sekang kene ditukokna gelang nang lanange. Pada sing duwe bojo apa ora? Boleh ngomong amine semangat temen. Moga-moga kula karo panjenengan kathah rezekine nggih Bu nggih. Apa malih niki barokah Maulid Nabi, monggo ngaji kanthi semangat, kanthi temenanan. Moga-moga dipun paringi ridho dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Ulangi malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayaknya kepengen duduk gelang kabeh ya. Jadi semangat jawabine. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa karim wa syarif wa azim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Janabal muqtaramin wal mukarramin, para alim ulama, para masyayikh, para sesepuh bini sepuh, tamu undangan ingkang tansah kawula hormati. Wabila khosan ing ngarsanipun Rama Kyai Haji Masykur Al Hasan, Rama Kyai Haji Ismail Sairi, Rama Kyai Kiswanto, Rama Kyai Fakhruddin, Rama Kyai Syekhuddin, Rama Kyai Haji Ahmad Baitawi lan sedaya para alim ulama, para masyayikh, para kiai, para tamu undangan ingkang sampun kersa rawuh wonten punika majelis. Boten supe keluarga besar Nahdlatul Ulama, muslimin, muslimat, ansar, bansar, fatayat, sedaya ingkang rawuh wonten punika majelis, mugi-mugi pinaringan syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma. Musimnya lagi mboten karu-karuan, jarene lagi musim terang tapi warawiri udan. Nggih napa mboten? Sing lagi sawahe pada ora nana banyune ta pada bunga, tapi sing pada acara kados mekaten pada susah. Ki arep udan apa ora? Panitiane nganakna acara kaya kiye ora wurung bingung ki mbok udan. Kula ngaji teng pundi-pundi biasane panitiane pada nunjlepi lombok dicumlep karo apa, karo bawang ditelan nggon ngisor panggung jere kono ora udan. Ana maning nang kanan-kanan nek kepengin ora udan jere kon pada aja adus. Berarti nek ora udan berarti panitiane ora tapi mugi-mugi udan utawa mboten kula yakin selama derekaken Kanjeng Nabi insyaallah berkah. Allahumma. Kula termasuk wong sing lagi derekaken Kanjeng Nabi. Mila Rama Kyai Ismail madosi jadwale kula, pokoke nyuwun jadwal niki, jadwal Oktober jadwal, Januari jadwal, Desember jadwal maning. Yang mandan curiga ke wong susukan wong gumelem ngundangi nyong bae anu seneng apa nunggu sing murah jane. Kula niku serbane mboten kepenak, arep tek tolak anu jamaah bae. Pirang bolak-balik ngundangi ngandel, ki anu ora karena cinta tok mesti anu golek sing murah ki. Ono diundang mumpung gak tarife. Kesuk arep wis pasang tarif, toli pakai Ismail bingung loh. Punya ini wis larang siki. Ampun ten Bu, kula kadang isin
arep masang tarif isin, arep ngeluh isin. Wau kula teng transit tilem temenanan. Jam kalih kula dugi jan langsung tekles, tilem kepenak banget. Ujarku patute hari bisa pengajiane kon diundur bar magrib. Lah yo sing ngantuk banget enak-enake turu kok digugah. Ayo niku Pak Kades pun lagi sambutan sekedap malih kula kon munggah. Betul mriki Pak Kades kula matur nyong diwe wektu kur 10 menit jare sapa lah. Bablasna bae Pak Kades. Betul jam 5 nyong ikhlas. Aku ngaji sedela karo suwe pada bae ki amplope lah. Ora mungkin ditambahi ora. Mila kula masya Allah matur sembah nuwun. Niki jam 3 kurang sekedik wis munggah pengajian. Moga-moga tek niati rampung betul jam 7 sore. Allahumma amin. Temenan ya. Ayo suwe-suwean kuat-kuatan. Kula karo panjenengan niku nek kon ngibadah serbane angel. Kon ngibadah ngresula ngrutu. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Kon ngibadah angel ora karu-karuan. Giliran kon maksiat, giliran kon ngrasani tanggane, giliran kon gawe dosa juara kabupaten. Nggih napa mboten? Oh iya, wis mulai jawab boten. Tapi nyong sih lebih percaya malah enggih niki. Golek ibadah angel boten kira-kira. Kon mlebu masjid bebeh, kon pada puasa emo, kon maca Quran jare ngantuk. Ngaji kaya kebe, salat setir-tir tuli ngantuk kono. Mila kula karo panjenengan ayo Bu. Niki teng wulan Rabiul Awal. Nabi Muhammad, Nabi akhirul zaman. Terus rahmat bagi umat seluruh alam. Lanjut. Urung pakai urung. Oh sulaya pada giliran kaya kie pada orang apal angger kon dangdutan juara kabupaten. Ya Allah ya Robbi, mila kadang kula karo panjenengan salah kaprah. Kon uripe berkah kepriwe, kadar kon selawatan bebeh, galtinan jenengan kadar bar subuh kon maca selawat busra ping 40 ji, jawabe jare akeh temon. Giliran kon pada dangdutan juara kabupaten, urusan mawi diperintah karo nyapu karo dangdutan. Kemana? Ya apal. Mana-mana betul rampung ya apal. Kesana kemari mencari alamat. Ngandel. Urusan orang takon nyong. Urusan diperintah nyambung. Tapi giliran Nabi Muhammad, Nabi akhirus. Lanjut. Kita keterlaluan dengan pada rahmat bagi umat di seluruh alam. Nabi Muhammad mataharinya dunia yang bersinar abadi sepanjang zaman masa. Nyauti tok salah. Nabi Muhammad pakai purnama salah di tengah malam gelap gulita. Nabi Muhammad pakai balita salah. Oh dadak buka kriset, dadak buka. Karuane apal. Wahai kaum muslimin muslimat, sampaikan sholawat salam di langit pada matahari. Di langit pada matahari bersinar menerangi bumi. Cahayanya yang tajam kegelapan menerangi seluruh alam. Ya Rabbi sholli ala Rasul li Muhammadin siril ula. Ya Rabbi sholli ala li
Panjenengan. Monggo. Stop. Aja di langit. Di langit baik. Nabi. Aku tadi kegugu. Ya Rabbi sholli ala. Terus lupa. Tak ringok nakit ini backing vokal moni. Padahal selingkuh ku tadi menang kabeh. Cek. Monggo ditandani sing leres riyin. Sampun kurang seru. Kula suwantene lagi telas. Moga-moga dipun paringi lancar sedaya Allahumma. Pak sound sistemnya moga-moga tambah sehat, tambah berkah, undangannya tambah kathah. Oh, goli pak sound sistemnya goli gawe dadi tukang tunggu sound system gawa kipas angin dewek. Cek, monggo kula entosi sampai suarane saya nggih, Pak. Nek saene jam 7 ya butuh jam 7. Sampun niki pun pol napa saged ditambahi melih. Syukur-syukur bisa kon moni dewek nyontok meneng bae. Aku wis kesel banget kali moni. Niki Pak Bu, Masya Allah. Kula karo panjenengan pun nyanyi di langit ada otori sing niku tak apal, tapi giliran munggah Nabi Muhammad, Nabi akhiru zaman, rahmat bagi umat di seluruh alam. Dados wingi kula karo panjenengan memperingati Maulid Nabi tanggal 12 Rabiul Awal dipun cerasaken sajidan syakiron hamid. Ganti maning nyong kiye. Cek. Mandan mah. Kenapa rakyat mau sih ya Allah? Oh niki. Wonten kene Maulid Nabi, Kanjeng Nabi apa jenenge? Wadu'at ummu sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Dadi Kanjeng Nabi wonten tanggal 12 Rabiul Awal dipun lairaken saking Sayyidah Aminah. Bapake sampun sedo ketika umur 2 bulan. 2 bulan di kandungan bapake sedo. Ya Allah ya Rabbi. Berarti Kanjeng Nabi selama dikandung teng wadone teng ibune Sayyidah Aminah mboten gadhah rama. Barang lahir bocah kok dadi laire beda kali lintune Bu. Ora kaya wong susukan. Wong susukan nek lahir niku beker. Nggih napa mboten? Nek ora beker malah diantemi nang bidan. Ayo. Kok nangis? Jadi nek ora nangis malah bahaya. Nggih napa mboten? Lho Kanjeng Nabi kok mboten, bocah dilahiraken kok sajidan, langsung sujud. Syakiron, syukur, hamidan, matur hamid, alhamdulillah dalam keadaan telunjuknya ngadeg ngacung maring Gusti Allah, tandane Gusti Allah namung setunggal. Secara bocah niki kok dadi kawit lahir sampun berbeda karo liyane. Nopo maning sesampune diutus wong lagi ciklike pas cilike mawon sampun berkahi Pak Bu. Mila kula karo panjenengan rawuh wonten punika majelis niki disolawati sareng-sareng. Ya Rabbi sholli ala Rasul. Ya Allah sampaikan salame kula datang Kanjeng Nabi. Keranten nyong paham karo panjenengan pada sapa wong sing pada gelem solawat kelawan Kanjeng Nabi. Insyaallah Allah uripe badhe dipun paringi kepenak. Allahumma. Sing lagi susah klambi muslimat urung lunas
Wes, ampun, ketuane sing matur ki anu bunyaine ya anu wis suwe abong nek urung lunas. Sing urung nganggo seragam ya patutan urung duwe. Moga-moga enggal duwe. Mangkat kados pekatan boten napa-napa Pak Bu. Sebetulnya tidak bajunya, tidak warna uripe kados napa, latar belakangnya seperti apa bukan. Tapi justru kula karo panjenengan sama-sama menungso sing lagi dipun ken-ken berjuang mados ridhonipun Gusti Allah, tapi nggal dina kadang kepaduk-paduk. Nggih napa mboten? Kadang sembayang, kadang ora. Kadang gelem ngibadah, kadang yang blos ngibadah ya ora tahu. Ngapunten Bu, kula nate teng daerah Jatilawang mlebu maring ngene salon, arep cuci rambut, mlebu maring nggone tempate, padahal niku wis maghrib nyong takon, Bu, kula badhe nderek salat, nyambutmu kena wonten napa mboten? Kok jawabane mbane sing tunggu kelalen anu nyong ora gawamu kena. Berarti ke bocah kerja kawit esok jam 7 budul maghrib orang sembahyang. Yen apa mboten? Mila kula karo panjenengan urusan nang kana-kana, awake dhewek baik kadang subuh sing kudune jam 5 dadi subuhan, subuh awan-awan. Yen apa mboten? Subuh kesiangan, duhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. Jadi pintar sing ketiduran pada. Ya Allah ya Rabbi, uripe kula karo panjenengan minimal dengan adanya Maulid Nabi. Ayo kita sholawat bersama, memupuk cinta kepada Nabi. Semoga kita bisa mencontoh dari apa yang Kanjeng Nabi lampahi. Allahumma Kanjeng Nabi ahli ibadah, nyong karo panjenengan moga-moga dadi sregep ngibadah. Allahumma Kanjeng Nabi akur karo tanggane, karo dulure, eman karo batire, karo sedulure, moga-moga nyong pada karo panjenengan eman karo tanggane. Allahumma wong semene pada sering padu karo tanggane apa ora? Temenan ki sing guyu-guyu kaya ora meyakinkan ge. Wong urip nang kampung niku susah mboten kira-kira. Nggih napa mboten? Kon jaga lambe abot, kon jaga ati abot, kon ora jengkelan ya abot. Wong kadang tanggane kaya nitizen deterjen kae. Ngerti deterjen, Bu? Iya kae lah sing ngomongane landhep banget. Urip nang kampung niku ya Allah, encilikan kepengin gede pengin tua. Tua apa rampung urusane mboten. Tua ora nikah-nikah jejere wis ngomong, "Ah, 30 tahun urung bojo." Ora payu apa? Anake nyong ta 20 tahun be wis payu. Ha, wong tuane wis mulai lara atine. Wong jenengane jodoh ya, nyong golet tapi wong urung payu. Loh, apa yang setelah menikah terus rampung urusane? Mboten. Rampung nikah justru malah niki masalah tembe lagi pada arep muncul. Nggih apa mboten? Bojo suwe urung duwe anak, tanggane wis mulai ngomong maning, "Nah, bojo 5 tahun ora duwe anak-anak, majir apa kok?" Majir apa sapi majir? Kadang golek ngomong senjeplak-jeplake. Orang ngerti sing diomong niki nggih lagi usaha, kepengin duwe anak, wong dereng diparingi. Kabeh wong ta golek gawe ta bisa. Gak paham ngandel. Damelare saged, tapi diwehi apa ora belum tentu. Nggih napa mboten? Usahane saged. Lho barang wis duwe anak, apa rampung urusane? Mboten. Bocah 2 bulan urung bisa apa-apa, setahun urung bisa apa-apa. Oh, anak kenyota setahun wis bisa mlaku. Kok dene kaya tuyimen apa anake? Tuyimen jere. Ngerti bahasa tuyimen? Oh nang kene ora ana ya. Stunting. Oh iya kowe sing ora gede-gede. Oh, tuyimen. Oh nang kene tuying.
lain ladang lain belalang. Pajan nyalanan jeneng kula ngono kuyingan iya. Cara kene kuyingan nang gone nyong kuyimen. Cilik bae ora gede-gede. Intine ya kayak kue lah. Nggih, cilik bae ya diomong. Mila Pak Bu, nek urip teng desa mikirno tanggane, saingan karo tanggane, mboten rampung-rampung. Nggih napa mboten? Arep ngurusi dunia bae ora rampung-rampung. Tapi angger jenengan derekaken sholawatan Nabi Muhammad petunjuk umat. Ayo dari dunia sampai akhirat, rahmat dan salam kita sanjungkan. Bulan purnama ibarat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Nabi Muhammad petunjuk umat dari dunia sampai akhirat, rahmat dan salam kita sanjungkan. Bulan purnama ibarat Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi ya Rabbi sholli alaihi. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, kula seniki modele nek ngaji napa malih Maulid Nabi katahi sholawate. Lah kene napa nuzul khusus ini kecintaan kita kepada baginda. Nek ngaji bababan ilmu kula yakin jenengan bolak-balik ngaji muslimatan seminggu sepisan, sebulan sepusan, triwulan sepisan pun kathah ilmu sing mlebet. Tapi kalau sholawat niki adalah satu-satunya ibadah yang tidak mungkin tertolak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketika wong susukan wong gumelem pada matur karo Kanjeng Nabi, assalamu alaika ya Rasul. Sekali jenengan salam maring Kanjeng Nabi, ini langsung naik menuju ke Kanjeng Nabi, tidak mungkin tertolak. Baik jenengan sempet nopo boten, jenengan seneng apa ora, paham apa ora, niat apa ora, insya Allah ini termasuk ibadah yang tidak mungkin tertolak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahumma niki Bu, mila jenengan mulutan kados niki nggih napa? Nggih badhe pados berkah. Nggih napa mboten? Badhe pados syafaat. Moga-moga uripe tambah kepenak. Allahumma. Kula mbok wis tahu cerita burung. Kula niku berkah nggih barokahe Kanjeng Nabi. No nek sing sahabat-sahabat pripun Banuzul? Sami. Sahabat jenengane Jabir bin Abdillah. Jabir niki Masya Allah Bu, ya Allah ya Rabbi. Kanjeng Nabi niku koli dakwah luar biasa, menyebarkan Islam luar biasa. Mila nyong izin angger harap ngeluh lagi dakwah kados niki izin Bu temenanan.
Lah kapripun? Wingi kula ngaji tengene kampung laut. Kampung laut niku Cilacap tapi sing nyebrang laut, nyebrang kali. Nek badhe teng kampung laut syaratnya kudu numpak kapal. Nek lewat darat wonten tapi lewat tunggene tambak-tambak, balong-balong, iwak sing napa bandeng karo niku lho urang niku. Dadi dalane niku namung setengah meter, Bu. Dalan niku sementen tok, mobil mboten saged lewat, sing saged lewat namung motor. Lah ternyata pas kula dugi mriko jam 1 awan, laute lagi surut, dadi kula kon numpak motor. Akhirnya kula jalani numpak motor, sepanjang jalan istighfar terus. Makanya Siratal Mustaqim, Bu. Glewang semending tiba ke Jegur, panitiane sing boncengna wis golek-golek sampai kula motor pak nyong medun bae pak lah. Maras Bu ke Jegur nyong. Tapi mboten napa-napa Ustazah, pun biasa tiang mriki ya wis nyong kurang beri astagfirullah. Maras Bu sampai ke Jegur dan ternyata ketika diri ini harap ngeluh, ketika awak harap ngeluh, tiba-tiba teng dalan kula papagan wong sing pada arep melu ngaji, ibu-ibu nini mlakune sekang umah tangga mriku wau sing tangga napa tangga desa jenengan semerep boten melampahi 5 sampai 7 kilo mlaku nganggo sikil, Bu. Ya sikil mlaku nganggo tangan. Salah maning yang golek ngomong. Maksudnya orang numpak motor, mlaku. Kula karo panjenengan toli nang kota-kota kados niki saking kathahe tempat ngaji sampai bingung ndi sing arep ditekani. Nggih napa mboten? Sampai akhirnya orang ngaji sekalian, Mbok. Wong masjid galdina doa karena pengajian, ora ditekani ora. Masjid galdina adzan, ora pada teka ora. Halo, aja hehe tok ayo dijawab. Malah hehe niki Bu, ya Allah, urip zaman seniki sing kampung mlaku semono adohe, kepengin golek berkah Kanjeng Nabi, pengin derek maulidan, pengin derek pengaosan, pengin oleh ilmu. Kula karo panjenengan kudu bunga. Masjid galdina wonten muslimat fatayat aktif. Milo angger kok karo panjenengan ora akeh syukure kebangetan. Nggih napa mboten? Barang kula sampai mriko, ya Allah, sing pada ngaji, wong sing semangat juange tinggi-tinggi, wong pada kepengin ngaji temenanan. Mila kula izin, kenapa aku kudu ngeluh kayak kiye? Wong tak kabeh langsung disuguhi kelapa, sinau nyong bingung kowe diinum apa ora kelapane. Angsal apa boten iki? Anas tau tane anak, tapi nyong maras bukan nggo sajen maksudnya. Ngapunten makanya nyong milih Cimori. Ngapunten Bu, ya Allah, kita pada ikhtiar bareng-bareng monggolah guyub rukun sesarengan. Negara lagi cacarunya kados mekatan. Nggih napa mboten? Sing dhuwur lagi morak-marik. Ayo rakyatnya ditandani, rakyatnya pada ngaji, derek sifat akhlaknya Kanjeng Nabi. Moga-moga uripe kula karo panjenengan bahagia dunia akhirat. Allahumma. Sahabat Jabir niku Bu, dakwahe Kanjeng Nabi ora kaya dakwahe wong siki. Kula pengajian nampani wedang, kula pengajian bali diamplopi insyaallah. Lho nek Kanjeng Nabi mboten, Kanjeng Nabi boro-boro diamplopi. Masuk angin ngapunten. Asal ora teka, ora dibandem, ora dibalang tembelek, ora dilempari batu, Kanjeng Nabi niku pun untung. Milo kita para dai-daiyah si podo nerusakan perjuangane. Lho nek hanya dihargai 2 juta, 3 juta, eman-eman. Kenapa mboten? Berarti ada kalimat tidak ikhlas dalam dakwah kita. Padahal lagi nderekaken Kanjeng Nabi, ayo bersama-sama kon negarane aman, damai, sentosa. Allahumma. Jabir bin Abdullah menjadi contoh Kanjeng Nabi dakwah Islam krungu arep diserang sekanggene wong Mekah. Nang Madinah Kanjeng Nabi gawe arep perang Khandaq. Perang Khandaq niku napa Mbak Nuzul? Perang di mana Kanjeng Nabi membuat parit, gue gawe jelugangan sepanjang puluhan meter,
nggo ngiteri kota Madinah kok dadi ana musuh sing mlebu langsung kejegur maring mriko mila dijenengi perang Khandaq. Jabir bin Abdillah niku melas banget delengaken Kanjeng Nabi, ya Rasulullah nyong weruh jenengan telung dina kok dadi urung madang, apa wetenge kaya ngapa rasane kembruwuke. Kanjeng Nabi sampai lenggah bae nang tenda arep menyat wis ora kuwung, sing penting kae sahabate nyong pada mangan kae sing pada lagi nggali. Barang kados mekaten Jabir melas kok dadi bali maring omah takon karo bojone, "Jo bojo, kon duwe panganan apa ora?" Jere bojone matur, "Aku kur duwe gandum segenggam." Ngapunten Bu, kula matur alon kaya iki jenengan pireng napa mboten? Pireng nggih. Ngapunten anu lagi tek eman-eman banget ke suarane. Ki 30 dina muludan full. Niki tembe tanggal 9. Berarti esih selikur dina maning. Padahal kula sebulan iki ngajine 93 nggon. Amin, alhamdulillah. Nek kene mandan bener amin. Nek anak-anak pada ngomong cair. Cair. Ngene ngrasakna dadi nyong sedela. Janjine ora mbungkel pada. Niki Pak Bu, Kanjeng Nabi niku Masya Allah. Akhirnya Jabir wangsul takon bojone, "Jo, kon duwe panganan apa ora?" "Ya kue anane kur gari gandum segenggam karo wedhus cempek cilik." Cempek ya cilik ya Bu ya. Ya cempek ya cilik anak cempek. Ya wis ayo sembelih. Engko tek tawakna maring Kanjeng Nabi. Temenan. Watone sembelih, masak rampung, Jabir kon marani Kanjeng Nabi. Bojone wis ngomong, "Jabir, apa jenengan marani Kanjeng Nabi ngomongnya sing bener ya. Tulung pesen maring Kanjeng Nabi, mangkat maring ngene aja nggawa batir. Angger gawa batir mengkoko maring ngene dhewek ora keduan madang." Wis ora keduman wong wanane kur semenoto. Ya wis siap. Akhirnya Jabir mlaku. Kanjeng Nabi lagi lenggah teng lepet tenda. Dibrisikin nang Jabir, "Kanjeng Nabi, aku duwe panganan. Ayo maring omahku." Temenan. Para kados mekaten Kanjeng Nabi menyat perintah maring Jabir, "Jabir, kok bali disit. Nyok titip poma, rong poma, cenenge aja dibuka disit." "Apa ceneng?" "Panci, dandang, apa maning kene cara kene, ketel." "Ya wis kuwe lah ya, aja dibuka disit. Pati-pati nyong urung teka." Temenan Pak. Barang sampun kados mekaten, ya Allah, Kanjeng Nabi menyat Jabir bali. Kok dadi Kanjeng Nabi niku pancen sifate ora gelem kepenak dewek Bu. Ora mikirna anake, ora mikirna bojone, umate jamaahe kepripun. Akhire Kanjeng Nabi kok dadi menyat karo celuk-celuk, sahabatku, Jabir lagi duwe panganan. Ayo mari ngene Jabir jajan." Semangat kabeh pada menyat. Lah wong bar pada ngeduki jelugangan, wong lanang anggar bar kerja mbok madange akeh banget. Akhire mangkat mlaku kabeh. Nang jero omah Jabir karo bojone bingung. Dene kayu ngana suara gedebuk-gedebuk sikilake pada mlaku, "Pak, ketemenan apa ora sampe sing teka kae?" Diintip sekang jero omah. Astagfirullahaladzim, Kanjeng Nabi teka karo prajurit kabeh. Akhire wong wadone bojone Jabir kaya wong wadon susukan gumelem pada. Dadi metu lambene sing elek-elek, "Wala goblok." Kok sing kepriwe Pak? Goli ngomongi Kanjeng Nabi. Dene anu kaya kiye kok dadi diomongna marah-maring wong akeh. Jabir langsung lemes. "Ya Allah Bu, aku ya anu kur ngomong kur jenengan tok, tapi dene tekane karo Kanjeng Nabi." Ya wis lah, anane wis kepriwe maning karo dedegan. Sing metu keringete sejagung-jagung. Lah abdi pani apa wong semenah akeh. Akhire dibuka lawange, Kanjeng Nabi mlebet. "Ayo buka." Temenan Pak. Ceneng dibuka teng Kanjeng Nabi. Masya Allah, prajurit kon pada baris. Ayo baris nyekeli wadah siji-siji, butul dicentong kabeh, butul rampung, butul mburi. Wadahe isiana isine. Wis kowe garing ngoko, gonyong karo nggo bojomu. Oh,
niki nek boten berkah Kanjeng Nabi, mukjizat Kanjeng Nabi, boten saged kados mekaten Pak Bu. Mila kula karo panjenengan gari milih uripe arep derek sinten, arep melu Abu Lahab, Abu Jahal, mana? Paham napa mboten? Ora kenal karo Kanjeng Nabi, ora cinta karo Kanjeng Nabi, ya monggo wis ana contone. Kanjeng Nabi niku niki tanget Pak Romo Yai Haji Ismail wingi bar pada kaji sareng kali kula melihat keindahan bumi Mekah Madinah, bagaimana dahsyatnya teng mriku Pak Bu. Ya Allah, wong anak Kanjeng Nabi kok dadi mbrayani kathah tiyang. Ana sing rupane dulure rupane Abu Lahab, Abu Jahal, sing abu-abu niki kapir, gola gopir, majolipir, njut-njutan. Kapire wis ora ana tandingane. Maring ponakane pengine nyembelih abu. Ya Allah ya Robbi, wong lagi anak lagi rapat wonten tiyang jenengane Torik maturke Abu Lahab, Abu Jahal, kok anggere pengen mateni Muhammad gampang. Nyong iki bar lewat Nabi Muhammad lagi jagong nang pinggire Ka'bah, lagi senderan Ka'bah. Kaya anggere pengen mateni gampang, gari diunggahi mawon, unggahi sekang dhuwur Ka'bah mburine timpangi watu sekang dhuwure, janjine ora gepeng teng Kanjeng Nabi. Rencana demi rencana disusun untuk membunuh Kanjeng Nabi. Lah wong pada bingung. Lah semene akeh sapa ke sing kira-kirane wani mateni Nabi Muhammad, aku pai sing akeh. Langsung ana pemuda ngadeg, "Nyong, jenengane Sihab, nyong sing arep gawa watu, tak balangna sekang dhuwur Ka'bah." Temenan. Nabi lagi lenggah kados mekaten grok. Tukang syutingnya bingung nyong jago ngadeg. Ora apa-apa ya Mas, dinikmati bae Mas. Nyong jago menyat nyong benu kesel hari bisa nyong perlu turun malah kok. Lah nyong delok tukang syutingnya melasi banget menyat jago. Hari nyong bisa nyong pengen karo turun keselepol kok niki waktu barang kados mekaten Sihab gawa watu munggah Ka'bah wonten tanggane dhuwur Nabi lagi lenggah kados mekaten watu diuncalna sekang dhuwur Pak, kok dadi kados-kadosa ana sing nyanggah. Niki nang kitab-kitab jen dijelasaken watu ku dadi ora temeblok maring ngisor. Barang niki Kanjeng Nabi meok miyos ya menyat manehnya. Ya ajak penyondok sing kesel jenengan anu nerima bayaran iki. Niki Kanjeng Nabi miyos ku dadi watu temeblok. Wong pada bingung ngandel niki mukjizatipun Kanjeng Nabi. Mila wong boten saged Pak. Nabi ini adalah simbol dari yang tidak mungkin menjadi mungkin, yang mustahil bagi menungso. Kanjeng Nabi sampun mempraktekkan. Jadi kalau ada orang yang tidak cinta Nabi, yang tidak kepengin berkah Kanjeng Nabi, rugi Pak Bu. Abu Lahab, Abu Jahal, wong loro niki urip bareng karo Kanjeng Nabi. Ketemu karo Kanjeng Nabi, tok cemplong karo Kanjeng Nabi, tapi mboten diparingi hidayah. Ini padahal dulure Kanjeng Nabi, tapi sampai ketika meninggal belum dapat hidayah dari Allah. Bahkan dalam Al-Qur'annya dinas, tabat yada Abi Lahabin mata. Celoko kayak Abu Lahab, celoko. Ora kur Abu Lahab tok, wa mro'atuhu karo wadone sing senengane gawa kayu bakar kering. Kayu bakar kering nggih napa Mbak Nuzul? Senengane kayu bakar niki digendong. Ibaratnya niku Abu Lahab karo wadone senengane pengin bakar Kanjeng Nabi. Wong setiap dina niki Pak Bu, bojone Abu Lahab kok dadi ngumpulna eri. Ngumpulna kayu sing ana erine ku dadi dikumpulna digelar nang nggon dalan sing arep dilewati Kanjeng Nabi. Saking kepengine nglarani Kanjeng Nabi, saking kepengine sikile Kanjeng samparane Kanjeng Nabi ngidek riniku Pak Bu. Milo ketika meninggal, ya Allah, dugi seprene Pak Bu, kuburane Abu Lahab masih dikunjungi orang.
bukan untuk didoakan, bukan untuk diselamatkan, bukan untuk didoakan Pak Bu, bukan. Tapi wong pada teka, kugole teka pada nggawa waktu, kuburane dibandem karo dilaknat. La'anallah, moga-moga Gusti Allah nyelungsepna kemarin. Saking ketetennya mbok delah neraka sing paling ngisor dewek. Ya Allah ya Rabbi, kuburane seniki dadi bentuke kuncup, tapi kuncupe sekang waktu, dan dikisahkan setiap hari ini masih mengeluarkan aroma sing mambune ora enak banget, bacin kayak batang. Padahal matine wis atusan tahun yang lalu, ribuan tahun yang lalu. Wong niki hijriah mawon udah 1440 berapa? 47 hijriah. Berarti matine kurang lebih wis 1500 tahun lalu. Kok kuburane esi mambu bacin. Tapi Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ada rahasia yang harus kula lan panjenengan cekeli. Abu Lahab sinaosa sampun dinas mlebet neraka. Setiap dina mambune bacin, tapi setunggal dinten Abu Lahab pernah ngimpeni dulure, ditakoni, kok gole jawab, aku manggone nang neraka. Tapi khusus dina Senin aku diangkat derajate, ora disiksa teng Gusti Allah. Mergo napa? Mergo teng dina Senin pada saat Kanjeng Nabi rawuh, aku kanak-kanane bunga beruh ponakanku lahir, dadine budak sing mlayu-mlayu maring gone nyong ngabari kae putune kok wis lahir. Akhire budak niki tek merdeka nang nyong ana kok merdeka. Budak niki akhire nyusuni Kanjeng Nabi. Barokah kados ngeten tok, Abu Lahab yang sudah dienes akan mlebu neraka, tapi setiap dina siksane dikurangi dening Gusti Allah. Mila apa maning Abu Lahab dikaya kuetna, apa maning nyong karo panjenengan sing jere ngomong cinta dalam hatinya, sing jere ngomong kepengin dipun paringi syafaat teng Gusti Allah, sing jere kepengin urip sareng teng dunia butul surgane Gusti Allah. Insya Allah nek kula karo panjenengan derekaken muludan, derek pengajian, derek sedekah, derek nglampahi sunahe, moga-moga dipun tampi dening Gusti Allah saged kepanggih wonten surganipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Semangat pokoke. Kayak piye pada nyumbang apa ora? Halo, kowe sing ana mulutan kaya ki pada nyumbang napa mboten? Nyumbang, ke mau anak Kotak Amal apa ora? Pun wonten, pada nyemplungin apa mboten? 2000. Niki Bu, khusus kangge Kanjeng Nabi. Nawin jenengan biasane seneng dangdutan. Ayo lagi mulutan ganti dangdute diganti kelawan solawatan. Angger sing waktu tamasya kebina ria ganti mari solawatan. Ya Rasulullah salamun. Pinter lanjut. Daroji atfatayati rotal alami Allah tiwal karomi. Kan lebih kepenak nggih napa mboten? Hari sing senengane campur saria wonten maning yo kanca ning kisi gembira ganti selawatan. Ya Rasulullah salamun ya Rofi Asya. Nyodane ora ditabui ya. Yung ngenteni apa ya lo yung. Yung ya Allah. Duh Gusti paringi sabar. Ya kayaknya nu gratisan kayaknya ge. Gratisan ya. Andang mayan kur diwe kur aku wadok lah. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rafi Asya niwadarati atfatayati
sofaturi hum amanul ardi fatakiri subi ubil an jumi suhuri misla makoja afi sunani wasafinulir najati ida iftamin tufla mikuli ada ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'ul syari wa darati atfatayati rodal alamin ya uhailal judi wal karami sallu ala Nabi Muhammad. Loh, niki Bu, anu kepenak sangat. Sing Jawaan ayo diganti karo selawatan. Lho sing senengane India, sing dadi kemutan masa nome. Angsal apa mboten? Angsal tumpah seae. Yo muskurae. Nyong ora perantah muni kabeh. Oh niki Bu, ganti selawatan ya Rasulullah. Pinter. Ya Rafi Asya ni wa darati atfataya rotal ya uhailal diwal karomi burene yang pada gupes tapi tabu ya apa ora burinanya kita buaya pada sih ya lah besar bubar tapi ditabui lo niki Pak Bu ya Allah mila selawat lah yo sing estu lo nek sembayang jenengan gimbumbuan ditampi napa mboten lo napa nggih nggih salaten jenengan niku Bu wonten kalane ditampi wonten boten. Secara satu dilihat dari aspek fikihnya. Kadang wong wadon salat niku aneh-aneh. Kadar kon tuku ciput 5.000 bok ora kelakon. Sidane sembayange rambutnya pating glawir maring arep. Ninine ke pada sing ana ora ngaca disit. Nggih napa boten? Lebar maghrib wis pada turunan jengkelat-jengkelit sembayang isya diimami langsung menyat rambutnya pating glawir. Sing nom-nom pada pating nyerodok burine. Lho niki nek secara fikih aurate perempuan kok kelihatan sudah pasti salatnya tidak sah. Orang masalah diterima mangkeriin Mbah Yai niki masalah sah atau tidaknya kadang nyong karo panjenengan boten open nggih napa boten wudu ayo wudu sing bener kepripun wudu kur cepok kayak bebek cewok wudu sing leres batas wong wadon niki antara manabiti syahri roksi dhuwur cukule rambut sampai ngandap niki kudu kena kabeh anang wong wadon kok wudu kur kaya kletok si kepriwe ye dereng ketik alah ana wong lanang ya ye antara metune rambut mriki kali butul mriki mila nek jenengan ngapunten karo tangan kados ngeten bro ke jempole butul ngene nah aja kurung wuk lagi ngapan jenengan niki Bu niat pertama teng wajah boten saged teng lintune ana wong wajah wis rampung nang tangan tembe niat nawaitul wudu'a boten sah berarti wajahnya ketinggalan meskipun sudah dibasuh tapi kalau belum diniati maka wudunya menjadi tidak sah nek wudune boten sah salate ora sah. Urung masalah klambi Bu, klambi bar nggo momong putune kena gumoan. Malah kadang
kadang sing duwe bayi cilik, kadang niki kursi, kasur, bar kena ompol, sinaosa ompole wis kering, jenengan klambine teles, langsung jagong. Menyat teles ketemu najis. Ayo arep ngaji fikih sejero apa ayo. Nyong sanggup, jenengan sanggup apa ora? Ora. Balik kangene ya bodo amat. Mila kula bingung, arep ngajeni model apa jaman wong siki. Wong siki niku semangatane di ngajeni doa pelunas hutang. Oh, semangat banget. Doa mempersugih. Oh, kabeh juara kabupaten maju kabeh. Tapi nek kon masalah fikih malah mendingan urusan ngerti. Daripada ngerti malah dadi bingung. Kula sing paling sering banget melihat ganjel nang atine kula, kamar mandi Bu. Jenengan kapan sampun bakdo wudu, samparan pun digrujuk, goling grujuk nang kamar mandi. Pintune teng mriku, sekang kamar mandi mlaku, 1, 2. Ki sing diicek ana najis apa ora? Nek sampai ini ada najis, jenengan metu, seumain jenengan najis kabeh. Lho jenengan sikile ana najise, sinaosa ora ainiyah, boten ketinggalan teng wajah, tapi niki najis hukmiyah. Hukmiyah digawa salat takbir Allahu Akbar, sikile si ana najise boten sah. Ngono tambah mumet uripe. Nangkem sandal khusus, metu sekang kamar mandi tinggal sendale, paringi tempat sholat khusus sing kangge sholat. Ini ngibadah kula karo Gusti Allah. Kalau ngibadahnya sampai mboten sah, eman-eman uripe diparingi 60 tahun, cengklet, ujar-ujare salat, tapi tenggene buku catatan amale salate ora sah. Urung masalah khuruju syai'in min ahadis sabilain, metune sesuatu sekang dalan loro. Wong wadon kadang gampangaken lagi sujud, bar sujud jagong kok dadi moni plepes. Ayo cara jenengan batal napa mboten? Batal napa mboten? Tapi jenengan nek lakone kaya wudu maning apa ora? Pret lah. Nyong padha karo jenengan wadone. Ora mungkin, nyong urung tahu weruh ana wong lagi salat kok dadi liyane pada jagong menyat ngapa sih yuk ana metu plepes ora ana. Malah anggar kaya kowe lah bodo amat ora ana sing ngerti iki. Atine langsung digawe ora metu ora. Padahal wis genah-genah kerasa plepes, kerasa ces. Asa guyu kerasa ces Bu. Ces niku napa? Wonten cairan yang keluar, entah itu sisa cebok, entah itu sisa pipis. Kalau dari dalam apalagi keputihan, medal batal wudune, salate batal. Ini belum masalah diterima atau enggak. Masalah diterima masalah Gusti Allah. Nyong ora melu ngerteni kowe diterima apa ora. Tapi niki lho, secara dohirnya saja nyong karo panjenengan nglampahi ibadah masih banyak kekurangannya. Nggih napa mboten? Mila karena ngibadah angele kaya kiye, sing gampang napa nuzul, sing gampang nggih nderekaken Kanjeng Nabi, sholawat karo Kanjeng Nabi, cinta karo Kanjeng Nabi, nadong syafaate Kanjeng Nabi. Moga-moga dipun paringi berkah, dipun paringi kepenak uripe dunya akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kula seniki ngaji mboten dangu-dangu Pak Estu, mboten saged dangu paling sejam. Wis sejam ki ya Pak Bu. Ngono nambahi maning mengko nek nyong lagi nganggur ta nyong tekan maring ngene maning pengajian maning ora apa-apa. Niki kula wau enjing teng Kalipoh ayah niki nggih ngaji mangke nggih teng Kebumen malih awake kur mung-mungan setunggal aja ngomong kemaruk boten kemaruk. Kula boten tega nek wonten panitia termasuk Romo Yai Ismail ustazah jeneng jalukan jenengan kabeh berisik ya ana liyane tapi wong niku cinta Pak Bu. Orang kalau cinta susah nggih napa mboten? Sinaosa jenengan goet bunyai pirang-pirang sing kopiahan ana, sing blangkonan, sing udeng-udengan, sing cobaan, sing nganggo sarungan, sing katokan,
sing ora katokan. Lah nganggo sarung ya biasanya ora katokan lah. Nggak jajal ditakoni sing sarungan. Niki Pak Bu, pirang-pirang kiai teng Jawa mriko. Lho tapi kenang apa? Ngundange Mbak Nuzul Mali. Niki keranten cinta. Nggih napa mboten? Mila nek jenengan kok ida ahabba syai'an, nek seneng kelawan sesuatu perkara, kasratul dzikruhu, akeh golin nuture. Yo Kanjeng Nabi, wong cinta. Semono uga jenengan duwe bojo ganteng, sugih. Yo disebut-sebut wae, bojone nyong tapi ada dunia, tiada duanya. Dirayu-rayu wong cinta, orang nang HP, orang nang media sosial dilus-lus terus wong cinta. Mila semono uga nek jenengan cinta kelawan Kanjeng Nabi ditakoni bapake si siapa ya Bu? Bapake Kanjeng Nabi sinten? Bojone sinten? Bojone sinten? Ibune, oh iya, bojone sinten maning bener apa bojone Pak Ismail sih? Ayo, sing mau nyong cerita. Pembantune Abu Lahab sing dimerdekakna, sing kon nyusuni Kanjeng Nabi pertama, sinten cung tak paring hadiah? Salah. Sinten kudu ngireng? Salah. Olimatus Sadia ta wong sing ngode arep nyusoni. Ini sanes. Sing pertama kali. Ayo. Google. Ngisin-ngisinin nyong ke wong gubelem semene akeh ditakoni sing nyusuni Kanjeng Nabi pertama. Ayo. Siapa? Keberu diwarai nang asistene nyong. Siapa deh jenengane siapa miki? Ya wis ngene lah, ente paringi hadiah ngene. Ayo, maringi duit. Engko sing arep maringi duit Pak Kadese maksudnya. Monggo mriki. Cekeli, cek. Niki saged muni napa mboten niki sing niki? Cek. Tapi mandan atos. Sing mandan amoh. Cek. Yo. Mriki aja atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pinter. Ki sing bener kaya kiye. Angger biyunge assalamualaikum malah melu assalamualaikum. Lho nyong salam ya dijawab salam-salaman. Ki bener pinter. Jenengane sapa? Aisyah. Aisyah apane Kanjeng Nabi? Aja diwarai. Kenu paham apa ora maksude? Aisyah sapane Kanjeng Nabi? Iya pinter istrinya. Iya, jenengan putrane sinten? Pinter anaknya dijenengi Aisyah, tapi sayangnya tak takoni siapa sing nyusoni orang ngangkat. Siapa sing nyusoni siapa miki? Umi. Malah daranine sing nyusuni nyong biyunge. Sing nyusuni Kanjeng Nabi sing pertama sinten wau? Iya nu kelalen ya. Anu nang sampe diwarai. Ya wis, kop anak-anak Nabi kenal apa mboten? Anak-anak Nabi ada 7. Ya. Yo Kanjeng Nabi Muhammad lahir ke ono ing terus. Muni. Pinter. Tahun kaca ibune Siti Aminah ramane Sayyid Abdullah garwane Siti Khadijah laro Siti karo Siti Aisyah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pengen hadiah apa? Ora kepengen. Ora kayak sing isor duit. Kita ngomong ora aja. Ora kepengen duit. Kepengen apa mboten? Cederana biyunge. Hari biyunge ta ya wis mesti. Iya. Kepengen apa?
Duit apa kerudung? Oh, HP. Selaya kayak bapane. HP nopo duit? Duit nopo kerudung? Duit. Benusul duwe kerudung main. Ana tulisannya Una. Arep apa ora? Purun apa mboten? Ngomong purun apa ora kok tetap menang baik karena sing dipingine duit. 20.000 apa 30.000? Jangan dengarkan bisikan setan. Oh, yo takone 20 apa 30 bewis milih 30. Kok dadi sing mbuli 100, sapa sing nawanti? Yo. Niki kangge bocah cilik pada gelem ngaji, moga-moga pinaringan istiqomah. Menawi teng mriki wonten tempat ngaos, wonten madrasah, ayo bocahe pada dibimbing kon pada madrasahan. Moga-moga dadi bocah sing manfaat, bocah sing cinta kelawan nabine. Allahumma mohon diparingi. Matur suwun nggih. Pinter. Salam disit. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok disit. Ki 50.000 nggo biyunge pira? Nggo kamu ngapake? Mau ngapa? Nyong takon. Tabung. Oh nabung. Oh nabunge pira? 50.000. 50.000 kabeh. Ora jajan ora? Jajan. Lah jajane karo duit endi? Yung salah takon. Wah, kudung bae ya, kudung ya. Ya, kudung bae lah. Ngene kudung, Mbak. Oh kiye. Nah, makanya kudung kan kena nggon jenengan anu ngaji, ngedadine ngoli jariahe ya. Matur suwun. Wis. Alhamdulillah. Matur suwun. Oh iya wis pena mike. Bapak Ibu ingkang tansah kawula hormati, niki sekedar hadiah kangge tiyang sing gelem pada ngaji. Niki saking kula nggih bocah sing ngaji. Gusti Allah juga badhe maringi teng panjenengan. Allahumma. Aja pada susah wonten teng dunia niki namung sekedap selama panjenengan gelem ngaji, gelem istiqomah ibadah, gelem derekaken para ulama, derekaken niki pendiri Nahdlatul Ulama, aja pada cilik ngati. Ayo disemangati malih mingguan, rutinan nopo kemawon selama siana sempat, ayo melaku mangkat ngaji. Banyak orang yang sudah di dalam kubur nangis pengen bali maning. Nopo nggih Mbak Nuzul? Nggih. Ayat Al-Qur'an, Rabbirji'un. Ya Allah, aku pengen bali maning. Ora arep ngapa-ngapa, ora arep dodolan, ora arep maring sawah, ora arep maring pundi mboten, tapi kuli diaturaken la alli akmalu solihan fima taroktu kalla. Aku arep bali, arep ngibadah, arep nglakoni apa sing tak tinggal zamane nyong esi pada urip. Milon jenengan sing pada ninggalaken salat, sing nom-nomane pada kelalen salat, ayo mumpung esi ana waktu pada ngodoni salat. Allahumma. Carane kepripun? Persis kaya kodoni salat. Mangke nek boten saged jenengan sing perbanyak salat maktubah, berbanyak salat sunnah maktubah, qobliyah, ba'diyah, dilampahi ayu. Niku sing mangke arep nggo genep-genep timbangan salate jenengan. Soale Gusti Allah matur menjuk teng yaumil kiamah, nek ana wong kok arep mlebu neraka mergo salate kosong, Kanjeng Nabi napa Allah badhe matur karo malaikat, "Unduru tingalono sira malaikat maring salat sunahe." Nek ana salat sunahe ganjarane nggo pul-pul, nggo tambah-tambah sing nggo salat sing pada kosong niku wau. Mila sing pada sepuh-sepuh qobliyah zuhur, ba'diyah zuhur, qobliyah asar, ba'diyah maghrib, qobliyah isya, ba'diyah isya, terakhir qobliyah subuh. Ayo dilampahi. Moga-moga niki dados tambahan kula karo panjenengan amalan kangge sowan wonten ngarsane Gusti Allah. Allahumma. Matur suwun saking kula nyuwun agunging pangapunten, donga dinunga sesarengan, mugi-mugi pinaringan sehat, pinaringan berkah, saged kepanggih malih wonten acara lintunipun dalam keadaan sehat lan langkung sae. Allahumma.
Saking kawula nyuwun agung ing pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.